ceritane wayang Jawi memang sangat beda setelah dibelikan iPhone harga 7.500. Napa to Pak? Sinten lho sing numbas niki? Ya. Utang. Mongko ya rombongan ben bengi iki lek kene gelar pakliran ya nderek anggere sampean ki bawa wisa gamelan iki lho diselehke. Sing gender iki anggere nek sinden bawa ki lek nyawang bae. Ya Cang, nanti ngeces pokoke Mas Dari. WA kula jarene sindene Sekar Gadung bening-bening. Hai. Eman nek mboten disawang ngoten, Pak. Sapa sing ngomong bening-bening iki lek macak? Mas Dar. Bening iki mergo kowe metune lek macak jebul ora macak bi ya ngalah-ngalahke wong derep e. Rawono raja arane Lan wae nembang Anoman Obong mulus tak hadiahi napa cawet karo BH. Pak, apa kertas ukurane? Ya diukur dhisik. Lah doh wis iki gawat. Delalah Lis, diukur nek ngukuri ngene. Dek to rungokno. Piye? Kok dalan tuh sejak salaman kancane lak ilang to ukurane, Pak. Iya, kaya pinter lho. Aku ukuran ngene, Pak. Iya. Gawe geger nyolong Sinta Mas Gandrung Asmara Sumbragung, Mas Joko Wibowo ge Mas Pandi Asmara saka Taiwan. Anoman Cancuk tumandang ngalengko wis dadi awu bokong kobong kudu bokong. sing kobong kudu bokong to Kudu kobong. bokong sapa kae sing kobong Ora apa-apa, kobong karo bokong ki padha wae. Ya, Walian, boten, walian ya Jal. Bokong, kobong padha. Kobong kuwi lek api, nek bokong ki nemplok ning nggon mburi, Pak. Jenengan ki kok Lek ngantek bokongmu nemplok ning ngarep kowe ora payu rabi. kobong, Mbak, kobong. kobong gede dalem Pak Didi oh Lilis oh Pak Mas Didi, dalem isin aku Matur sembah nuwun. Kanca kula kabeh songo, Pak. Oh, ditransfer salah. anu niku sampun transfer matur sembah nuwun Pak Didi Makasih ya, Pak. Iya, sembah alhamdulillah nuwun, Pak tidak Didi. diblokir Sembah nuwun, monggo usahane jual beli mobil semakin sukses. Amin. Bencing lek tanggapan te mriko sindene mulai nggo mobil. Ugi matur suwun Pak Girin matur suwun anggenipun tansah nempati papan ingkang mboten nate pindah nggih. nggih ajeg pokoke ten mriki mau Nggih ajeg niku. tapi kula anu lho Pak kula Samar. nek pas lampu ning ten ki silau Pak Lah kok mantul Ya kuwi sik apik, kadang-kadang ya kepecut karo jaranane Luki barang kok. ya. jroning praja Ya. Sindene membigroni sebagai penari latar lek kobong muni kobong. ngono ya Ya sing rame. yo kadang semangat ngono ya Dados yuk. Kringe yo
Nggih, sembah nuwun.